aku berat ora tak anggap penting anak bojo wareng jamuna muni turi kaya penyanyi ditokne wae nek mendem lak lotor dhewe Atos Kang Masku Mbak Yu sehat selalu yen wis mari kanca-kanca pamiti syukur kake mendem dadi tinggalake selamat tinggal kanca kuleren no dugal dongakno sehat mendem kupet tambah kuat
Oke baik, terima kasih Matur Suwun Mbak Tika Purnama yang sampun